L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Omna tanggal 1 April tahun 2022, pemerintah duweni hubungan kacepetan karo National Sikenhuisraad NZR kanggo nerusake bener ake tarif-tarif rumah sakit. Pemerintah Suriname diwakili karo menteri-menteri Volksgezondheid, Financiën en Planning lan Staat Sikenfonds sing duweni tanggung jawab marang kesempatan finansial marangi saran marang NZR. Ukon duweni hubungan karo masalah-masalah sing kudu dibenerake struktural. Ono dina Kemis tanggal 31 Maret, amtenar-amtenar 39 wis diparingi sertifikat dening Menteri Bronto Somoharjo songko Kementerian Binnenlandse Zaken. Iki songko kohort ongko loro dening hoger beroepsopleiding bestuurskunde en overheidsmanagement sing miwiti ono sasi Oktober tahun 2019. Pemerintah gelem nemtokake gawe luwih apik kanggo amtenar-amtenar supaya proses-proses sing podo uniform lan transparan ditindakake. Tim Computer Security Response songko Direktorat Nasionale Veiligheid DNV wis ngawuhi status keamanane cyber ono dina 24 Maret tahun 2022 tumeka Yellow Alert. Tegese iki negara Suriname wis tumeka ono zona rawan ono ing lapangan keamanan cyber. Saiki wis podo nyambut gawe kanggo keamanane negara Suriname dening cyberspace dikenceng ake lam dilindungi mulakno ZSIRTDNV maringi kemungkinan lewat website www.zslrt.sr yang ono kabar cyberkriminalitas. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.